sekalian yang berbahagia, alhamdulillah kita memasuki bab baru kajian kitab Lubabul Hadis yang berkaitan dengan keistimewaan sholat berjamaah. Setelah kita paham, mengerti keistimewaan sholat berjamaah, kita harapkan bisa menggugah hati kita, bisa memberikan semangat hati kita untuk melakukan sholat itu selalu dengan berjamaah. Karena bagaimanapun sholat jamaah itu pahalanya lebih besar dibandingkan dengan sholat sendirian. Bahkan Nabi Muhammad SAW itu ada mengatakan 25 derajat dibanding 1 derajat. Ada yang mengatakan 27 derajat dibanding 1 derajat. Kalau sholat kita sendirian belum tentu diterima. Seumpama kita sholat sendirian itu diterima, toh ganjarannya cuma 1 derajat. Kalau kita sholat jamaah, itu mesti diterima oleh Allah dan pahalanya 20 derajat. Tentu kita itu enak sholat dengan berjamaah. Makanya mudah-mudahan anak-anak dengan kita membaca hadis yang berkaitan dengan sholat berjamaah ini mampu menggugah hati kita untuk selalu sholat berjamaah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala wa an Abi Hurairah lan jadi watake saking Abu Hurairah radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah anhu saking Abu Hurairah qala dawuh sapa Abu Hurairah ausani wasiat ingsun sapa habibi kekasih ingsun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katanya Abu Hurairah, Nabi Muhammad berpesan kepadaku. Faqala mongko dawuh sapa Rasul limari ingsun, ya Abu Hurairah, Abu Hurairah, sholli sembahyang sira ma'al jamaati sertani jamaah. Walau kunta senajan ana sapa sira iku jalisan wong kang lungguh. Dawuhe Kanjeng Nabi tenggene Sayyidah sahabat Abu Hurairah. Abu Hurairah, awakmu sembahyang jamaah senajan kowe mbek lungguh. Alias orang ini tidak mampu untuk berdiri. Pesene Kanjeng Nabi, senajan awakmu mbek lungguh, ojo sampai awakmu sholat gak jamaah. Senajan mbek ngesot, ojo sampai sembahyang ora jamaah. Fa inna Allah karena satemene Allah Ta'ala mongko satemene Allah Ta'ala iku yutika bakal paring sapa Allah ing sira bikuli sholatin kelawan saben-saben salat sawaba khamsin wa isrina fi ghairil jamaati kelawan selawe salat saliyane jamaah. Dawuh Kanjeng Nabi ngoten, Abu Hurairah, awakmu iku upayakno nek sembahyang iku selalu jamaah senajan awakmu mbek lungguh. Soal sembahyang jamaah iku ganjarane selawe dibanding sembahyang ijen. 1:25. Ya. Makanya orang yang sholat sendirian senajan walaupun khusyuknya luar biasa dibanding dengan sholatnya orang yang selalu berjamaah, maka tidak akan bisa menandingi. Bayangkan kalau orang itu sholat sendirian sehari 5 waktu, sholatnya khusyuk mulai takbiratul ihram sampai salam khusyuk, tentu diganjar cuma 1 kali 5. Coba kalau kita sholat jamaah, ya sholat jamaah, satu sholatan diganjar 25 kali lipat, bahkan ada yang mengatakan 27 kali derajat. 25 kali 5 125. Yang sholat sendirian 5 dibanding 125. Itu baru 1 hari. Bayangkan 1 bulan, bayangkan setahun, bayangkan 10 tahun. Makanya kita harus berupaya semaksimal mungkin anak-anak untuk menjalankan sholat 5 waktu itu selalu berjamaah. Melihat pahalanya yang begitu luar biasa, kita enak. Nabi juga bersabda wa qala lan ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam fadlu sholatil jamaati
utawi keutamaane salat jamaah ala sholatir rajuli ing atase sembayange wong lanang wahdahu hale dewi ni rajul iku 25 darajatan, selawe derajat. Itu sholat kalau jamaah. Sholat fardu itu yang lebih baik dilakukan jamaah di musola, di masjid, atau kalau nggak mungkin ya sholat jamaah di rumah. Tapi yang lebih baik sholat di musola atau di masjid. Wa fadlu sholatu tatawu'i, lan utawi keutamaan di sholat sunat fil bait ing dalam omah ala fi'liha ing atase nglakoni sholat sunat fil masjid ing dalam sholat masjid iku kafadli sholatul jamaati ala sholatil munfaridi, iku kafadli sholatul jamaati kaya keutamaane sholat jamaah ala sholatil munfaridi ing atase sembahyang ijab. Tetapi sebaliknya, kalau kita menjalankan sholat sunat di rumah, itu pahalanya lebih besar dibandingkan sholat sunat di masjid. Kalau kita menjalankan sholat sunat qobliyah di rumah, itu pahalanya 25 derajat. Kalau kita menjalankan sholat qobliyah di masjid, itu 1 derajat. Jadi pahala sholat sunat yang dilakukan di rumah itu lebih besar dibandingkan pahala sholat sunat yang dilakukan di masjid, seperti kedudukannya sholat jamaah dengan sholat sendirian. Ya, makanya kita diupayakan sholat sunat itu kita upayakan di rumah, karena pahalanya lebih besar daripada sholat sunat di masjid. Seperti pahalanya sholat jamaah dibandingkan dengan sholat sendirian. Ada hadis yang menyatakan bukan terpaut 25 derajat. Sholatul jamaati utawi sholat jamaah iku tafdhulu mungguli sholatul fardhi ing sholat ijen bisa ba'in wa isrina kelawan kawan pitulikur apane derajat. Jadi sholat derajat mulane eman nek sembahyang 5 waktu gak kita lakoni ganti sholat jamaah. Mungkin barangkali kita mengawali itu sangat berat sholat jamaah, tapi kalau sudah terbiasa, fa insya Allah kita akan mendapatkan pertolongan dari Allah. Kalau kita ada kemauan untuk melakukan kebaikan, insya Allah Allah akan memberikan pertolongan. Mulane wafiqna li ta'ati, Allah moga-moga memberikan taufik kepada kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya berkaitan dengan sholat berjamaah. Kalau kita ada upaya, Allah akan menolong. Wa qala lan dawuh sapa Nabi alaihi salatu wassalam, afdhalus sholati utawi luwih utamane sembahyang indallahi mungguh Allah taala iku sholatus subhi, sholat subuh yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat fi jama'atin ing sertane jamaah. Jadi sholat sing luwih apik mungguh Gusti Allah niku sholat subuh kanthi jamaah nunggone dina Jumat. Kalau kita kesulitan, misalnya kita tidak bisa sholat jamaah tiap hari misalkan, ya kita upayakan ini sholat subuh nunggone dina Jumat dengan jamaah. Insya Allah kalau kita telaten, nanti sholat-sholat yang lain juga akan ikut. Karena itu adalah sholat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholat yang luwih apik kanggone Gusti Allah niku sholat subuh jamaah no dina Jumat. Misalnya liyane gak jamaah, ya iki ae aja sampai ora jamaah. Ini jangan sampai tidak jamaah. Kalau yang lain jamaah luar biasa. Jaminannya luar biasa. Manutawi sopone wong iku sholat sembahyang sapa man sholat subuhi ing sholat subuh fil jamaati ing dalam jamaah sumaya jalasa nuli lungguh sapa man yadhkuru hal dzikir
eling sapa man Allah ing Allah, yadhkuru eling sapa man Allah ing Allah taala hatta tatlu'a sehingga metu apa as-samsu srengenge kana mongko ana iku lahu kedue man apa sitrun aling-aling minan nari saking neraka wa bariun lan bebas sapa man minan nari saking neraka. Sapa wonge sing salat subuh mari salat diterusno zikir wiridan nang Gusti Allah sampai mletheke srengenge mongko wong iku bebas saka sifat munafik, mongko wong iku bebas saka neraka barokahe sembahyang subuh jamaah diterusno napa zikir nang Gusti Allah, maka dia tidak akan tersentuh oleh api neraka karena dia punya penghalang dan dia dibebaskan dari neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Barokah semua berzikir. Menungso niku kudu selalu eling nang Gusti Allah. Yang menungso niku selalu eling nang Gusti Allah dimanapun insya Allah diberi keamanan oleh Allah Subhanahu wa taala. Soale wong zikir niku tandane wong iku iman. Tandane wong iman, wong iku selalu zikir. Monggo anak-anak sekalian kita selalu berzikir sesuai dengan kemampuan kita. Kita mampu berzikir apa ya silakan. Maca sholawat, baca sholawat. Bosan maca sholawat, baca tasbih. Bosan baca tasbih, baca istighfar. Bosan baca istighfar, maca alhamdulillah. Dengan apa saja. Yang penting kita basahi mulut kita dengan zikrullah. Selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, zikir kepada Allah itu termasuk tandanya iman, termasuk dibebaskan dari sifat munafik. Karena banyak sekarang itu orang munafik, lambene ngomong A, atine B, lambene ngomong B, atine A, lambene ketoke salat tapi atine gak salat. Niki kadang yang munafik. Makanya orang yang selalu zikir kepada Allah dibebaskan dari sifat munafik. Dan orang yang selalu berzikir kepada Allah maka akan dijaga dari godaan setan dan dibebaskan dari neraka. Jadi zikir itu cici tandane wong sing iman nang Gusti Allah. Nomor loro, dia akan dibebaskan oleh Allah dari sifat munafik. Nomor telu, dia mempunyai penjagaan dari setan. Nomor 4, dia dibebaskan dari nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah zikir niki termasuk amal-amal sing abot. Terus dawuh Kanjeng Nabi, asadul a'mal salasun. Utawi luwe abote pira-pira amal iku salasun telu. Siji, zikrullah, nyatane zikir nang Gusti Allah ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Selalu zikir ngeten iki nggih. Amalan sing abot ning wong niku mboten kulino. Nggih. Jadi zikir niku termasuk amalan sing abot ning wong niku durung kulino. Tapi kalau manusia itu sudah terbiasa untuk selalu ingat kepada Allah dalam kondisi apapun akan selalu berzikir. Melaku yo zikir, masak yo zikir, tegal yo zikir, maca napa mau. Dimanapun nyapu-nyapu di rumah berzikir, kora-kora zikir, nopo kemauan selalu berzikir kepada Allah, iku tandane wong sing iman nang Gusti Allah. Nggih, nang Gusti Allah. Iku jadi zikir itu termasuk sing abot. Sing nomor loro penggawean sing abot nulungi nak dulur urusan duit. Orang dulur sambar duit, waduh, abote nyingan. Wah, iki duit zaman-zaman kok tak silangno. Ora iso nyaur nonton potongane wis diwaragak duwe yuk sepurane aku dhewe ngene. Jadi nulungi dulur sing urusan duit niku abot niki dawuhe Kanjeng Nabi. Wa insaful fakiri lan termasuk ngladeni wong fakir kang sengit
nunggone awake ana wong gak duwe sengit lawan dhewe kon ngladeni jadi amal sing abot iku terus Kanjeng Nabi napa siji zikir nang Gusti Allah dalam kondisi apapun, nomor loro nulungi dulur dalam masalah urusan duit, nomor telu ngeladeni wong fakir sing benci nunggone awak dhewe abot ngeten iki. Padahal iku amalan sing luar biasa. Coba mari kita biasakan hati kita, bibir kita untuk selalu kita basahi, selalu mengingat kepada Allah dengan zikir apapun, sholawat monggo, istighfar monggo, tasbih monggo, tahmid monggo, dengan bacaan-bacaan kalimat thayyibah monggo. Sak seneng kula panjenengan kabeh, terutama anak-anakku sing akeh zikire, sing akeh sholawatane, ya bocah santri, bocah siswa-siswi nek kepengin diparingi hasil kali Allah kudu selalu eling nang Gusti Allah. Nah niku. Jadi wong sing salat subuh mari ngono diterusno zikir jaminate bebas saka neraka. Wa qala lan dawuh sapa Nabi alaihi salatu wassalam, sholatu rajuli fi jama'atin tazidu ala sholatihi wa dawu khamsan wa isrina darajatan. Sembayange wong lanang nonggone jamaah iku nambahi timbangane sholat dhewe ijen dengan apa? Selawe derajat. Faida sholaha mongko nakalikane sembayangi sapa man ing sholat bi ardin ing dalam bumi, bi ardi falatin ing dalam bumi kang mendak-mendak panas. Fa'atamma wudu'aha wa ruku'aha wa sujudaha balagot sholatu khamsina darajatan. Kok ana wong sembayang nyempurnakno wudune ya, ning sembayang anak-anakku sekalian ya, ning sembayang sing hati-hati, wudune ayo sing hati-hati. Mana saja syarat rukune wudu, mana saja yang harus dibasuh, ayo sing sempurna wudune, sempurna. Wudune wis sempurna, wa ruku ahalan rukuke sing sempurna. Rukuke kudu ana tumakninae. Ya, aja durung berhenti kabeh langsung pindah. Rukuke sempurna. Wa sujudah lan sujude man. Wudune disempurnakno karena wudu itu adalah merupakan syaratnya sholat. Malayatimul wajib illa bi bahwa wajibun. Nek sholat wajib itu ora sempurna kecuali dengan hal itu, maka itu adalah wajib wudu. Wong iku nek wudune batal, gak duwe sesuci, ngentut batal, ape sembahyang gak sah nek gak wudu dhisik, maka wudunya wajib. Wudu kok oleh disempurnakno. Nek wudune ora sah, sembahyange ora sah. Makanya wudu disempurnakan dulu. Perhatikan cara basuhnya bagaimana. Sebelum membasuh, ya mana-mana hal-hal yang wajib dibasuh, kok ada sesuatu yang bisa menghalangi sampainya air pada kulit, maka harus dibersihkan terlebih dahulu. Wudune wis disempurnakno, mari ngono rukuke sempurna, mari ngono sujud. Karena apa kok ruku dan sujud? Karena itu sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah, ruku dan sujud. Mulane ruku iku kaya papan, ibarat kaya cara botol deket dukure geger gak gludung ngarep gak gludung mapan ka sofa lurus, pandangan mata ke tempat sujud kaya papan. Rukuke sing sempurna, wa sujudah lan sujud sempurna sujud. Karena orang sujud itu sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh sujud kecuali pada saat sholat. Kita tidak boleh sujud kepada selain Allah. Karena sujud itu sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong nek sujud iku nyempurnakno, nek sujud terakhir kon ngake-ngakeno ndonga nang Gusti Allah, karena pada saat itu adalah saat yang mustajabah. Lah wong kok nyempurnakno wudune, nyempurnakno rukuke, nyempurnakno sujude, maka pahala ganjaran salate ditikelno dadi 50 rakaat. Bukan hanya 25.
kok disempurnakno jamaah dadi 50 rakaat. Nah niki mulane kita beratesaken. Ojo jamaah grumbian-grumbyung tok tapi wudune gak diperhatekno, rukuke gak diperhatekno, sujude gak diperhatekno. Nek diperhatekno wudune, rukuke, sujude, salat ganti jamaah nyampe pada 50 derajat. Manutawi sapa wong iku adrokan nemu sapa man al jamaata ing jamaah arba'ina kelawan 40 apane yauman dinane. Kadaba mongko nyatet sapa Allah lahu maringman baro'atan ing bebas minan nironi saking neraka wa baro'atan lan bebas sapa man minan nifaqi saking munafik. Sapa wong iso ngreksa jamaah 40 dina gak tahu ketinggalan Fatihah imam babar belas 40 dina dijamin bebas saka neraka lan dijamin bebas saka wong munafik. Atine gak pling-plang, gak ini sifat munafik. Wa qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam manutawi sapa wong yaiku salat sembahyang sapa man al-bardaini ing salat adem loro yaiku salat subuh lan asar. Dakhala mongko mlebu sapa man al-jannata ing swarga bi ghairi hisab. Biasanya memang sembahyang iki rada abot subuh barang iku. Apa maneh adem-adem subuh niku wae bedhedhing wudune barang sakarepe dhewe. Mulane jaminane swarga tanpa hisab. Ya, tanpa di takoni dhisik. Tok wong iki ahli salat subuh ganti sempurna, ahli jamaah masuk swarga tanpa hisab. Sembahyang asar nggih ngoten. Wong iki tontok sembahyang asari kok sempurna masuk surga tanpa hisab. Nggih. Jadi salat adem loro niku termasuk ngene hati niki adalah subuh lan asar. Biasa wong iku subuh iku nek wong tangi kemerenten. Nek asar ku kadang-kadang wae tengah-tengah jamaah apa, tengah-tengah nyambut gawe lan liya-liyane. Wah, seribut lah pokok. Nah niki mulane jaminane sapa wong sing jaga kanthi saestu sembahyang subuh lan asare dijamin mlebu swarga tanpa hisab. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam manutawi sapa wong iku sahida nekani sapa man salatal jamaati salat jamaah. Niki termasuk khasiate sembahyang jamaah. Sapa wong sing nekani sembahyang jamaah kata apa mongko nyatet sapa Allah. Sing nyatet Gusti Allah melalui malaikat. Malaikat cateten wong iku. Ape mlakuno iki? Mlakuno masjid wong. Ape mlakuno musala wong. Ape jamaah gaiban hali budalan warajian lan bali. Berangkat dan kembali. Catat asra hasanatin ing 10 kebagusan. Berangkat dicatat 10 keapian, mulai catat 10 keapian. Wa maha anhu asra sayyi'atin dan dilebur 10 kesalahan balik yaumul. Berarti wong berangkat Jumat apa berangkat jamaah niku dikasih 20 kebaikan, dihapus 20 kesalahan. Pulang apa berangkat dan pergi balik. Wa rafa'alahu asra darajatin dan diangkat 10 derajat. Setiap berangkat jamaah 10 derajat enggak. Go asar jamaah mana 10 derajat mana. Go maghrib berangkat mana diangkat 10 derajat mana. Terus kayak kebaikan terus. Itulah pahalanya sholat berjamaah. Nah, masih sholat jamaah ngeten iki nek wong ora oleh hidayah, ora bakal orang ngatur jamaah. Senajan wong iku no iringane musala utawa iringane masjid nek dheweke durung oleh hidayah, ndak ada keinginan untuk sholat jamaah sampai kapanpun tidak akan sholat jamaah. Mulane sampai Kanjeng Nabi dawuh la sholata ora ana sholat iku maujud lijaril masjidi kedue wong kang tetanggan masjid illa fil masjidi aning sholat ing dalem masjid. Wong iku dadi tanggoe masjid, dadi tanggoe musala. Kok gak gelem sembahyang nang masjid?
kok gak gelem sembahyang musola, moko sembayange ora sempurna, ora dianggap sempurna sembayange. Soale wong sing tanggoe masjid, tanggoe musola iku dianggap sempurna sembayange, nek panjine dheweke sembayang nang gone musola utawa masjid. Biyen kepengin dani ocan ngene iki ora masjid ora enak iso jamaah, barang masjid wis ngadeg males berangkat masjid. Dani ocan ngene iki nang gone miringane omah iki ora musola ora enak rek, iso jamaah terus. Barang musola ngadeg ora belas ora tahu munggah musola. Coba niku jane musola. Lah kalau ini tidak ada greget, tidak ada keinginan, tidak ada kemauan untuk melakukan sholat jamaah masjid atau musola, sampai kapanpun tidak ada. Kalau kita ada kemauan, Allah akan menolong. Gusti Allah bahkan dulu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sholatul jamaati rahmat. Sholat jamaah itu iso mancing rahmat Gusti Allah. Sholat jamaah itu iso mancing kasih sayangnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini kalau panjenengan sedaya niku kepengin oleh rahmat Gusti Allah, sholat jamaah itu mancing rahmat Allah, kasih sayang. Sama doa miftahur rahmat. Donga itu iso buka kunci rahmat. Nek wong ora gelem donga padha karo gak duwe kunci, ora iso buka rahmat Gusti Allah. Lah iki termasuk sholat jamaah niku iso mancing rahmat Gusti Allah. Lah rahmat iku jamaah iku wahia khairun minad dunya wa ma fiha. Wong iku diparingi iso nglakoni sembahyang jamaah, wong iku padha karo diparingi karo Gusti Allah, sing peparing iku luwih apik timbangane dunya lan isi. Kadang-kadang wong iku diparingi sholat jamaah tapi gak dikai duit ngono ngersu. Padahal dia itu sebenarnya diberi oleh Allah. Apa sih artinya harta, apa artinya dunia dan seisinya kalau dibandingkan kita dengan sholat berjamaah. Kadang-kadang kita enggak dibele yuk, ayo sama nih so sembahyang jamaah apa dikai jam trek, dibele jam trek. Pada jam trek itu tidak ada apa-apanya kalau dibandingkan keistimewaannya uang itu bisa melakukan sembahyang jamaah. Mulane sampai Kanjeng Nabi dawuh ya jamaah iku rahmatun wa ya khairu minad dunya wa ma fiha. Wong sing diparingi iso salat jamaah iku berarti wong iku diparingi Gusti Allah sing luwih apik ketimbang dunya lan isi. Ketika isu kaya wis sing penting awak dhewe diparingi iso nglakoni salat kanthi jamaah. Lho mendhe dikueno kabeh nang ngene akhirat. Lho iki lho yuk ganjarane sampean sholat jamaah terus iki kalau iki lho sak ganjaran. Biyen katake ono donya, kok tak kene ono donya gak cukup, donya sampean niku bab. Mulane tak simpen ae, saniki tak kene ngene lho, saniki sampean lamek-lamek nang akhirat iki. Sampean nikmat iki kenikmatane ganjaran sampean jamaah khairu minad dunya wa ma fiha. Wal jamaatu rahmatun. Jamaat itu adalah mancing rahmat Gusti Allah. Wal furqatu utawi perpisahan iku adabun mancing siksane Gusti Allah. Jadi wong iku nek gelem jamaah iku siksane Allah bakal mudhun, murkae Allah bakal mudhun. Tonton kabeh jamaah kono gak jamaah dhewe. Kira-kira ono macan sing digondol, macan ya wong sing ijenan iki. Ono wedhus grombol-grombol, kok ono wedhus ijen gak gelem gerombol-gerombol. Insya Allah yang diterkam harimau ya yang satu itu. Padha karo wong sembahyang sing kabeh jamaah ada orang dong jamaah. Yang diterkam setan adalah orang yang tidak mau sholat jamaah, orang yang sholat dengan sendirian. Inilah anak-anak yang kita bahas, yang dapat kita bahas pada pertemuan hari ini. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Terutama masalah sholat jamaah ini mampu menggugah kita untuk selalu beribadah, melakukan sholat 5 waktu dengan berjamaah. Tadi dikatakan oleh Nabi bahwasanya sholat jamaah itu bisa memancing rahmatnya Allah. Apa hubungan sholat jamaah dan rahmatnya Allah? Coba anak-anak kali, sejauh mana sih manfaatnya jamaah sehingga rahmatnya Allah kok diturunkan
oleh Allah sesuai dengan dawuh Kanjeng Nabi, sholatul jamaah di rahmat. Apa hubungannya sholat jamaah dengan rahmatnya Allah? Sedangkan yang kedua, anak-anak mungkin barangkali bisa menggugah hati kita, Pak kita. Sebutkan beberapa keistimewaan, keutamaan orang yang sholat berjamaah. Itu aja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya, dan saya berdoa kepada Allah mudah-mudahan kita dan anak-anak diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dalam bulan Ramadan yang penuh barokah, dalam bulan Ramadan yang penuh hikmah ini, kita diberi kemampuan untuk meningkatkan amal ibadah kita di bulan Ramadan ini, sehingga kita mampu menjadi manusia-manusia yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, manusia yang bertakwa la'allakum tattaqun. Cukup sekian, ada kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah.